Ndra ngene iki. Ya akeh senenge ning nek pas udan ora duwe apa-apa. Kayak ya bukonan ngene iki ya Ndra. Ya sedih to. Wis le mulih saka ngalas ke soren. Neng omah onone bahan mentah, arepe tuku. Kok ya dalane lunyu tur ya peteng. Jan ngene iki wis cethek geni. Kegeni. Ngene iki anak dan sisane ngene iki Ndra. Aduh. Buka-buka wedang putih, Pak Neng. Yang penting kan wis batal. Jadi arep gawe apa iki? Sik to iki nentremke pikir sik to ya, nentremke pikir karo nguri sisi kulkas iki anane kok ya kubis. Arep tak bening kok ya sak jege bening kubis. Ya wis, golek-golek meneh. Iki ya wis umep lho. Wis iki. Gantian. Panas. Oh iya bener. Wis umep. Anu iki. Gawe gorengan lah yo. Ya Ndra yo anane tahu ya gawe-gawe tahu susur. Wis iki karo engko pedes-pedese nyambel kecap. Wis dadi terus bene tetep istimewa. Mengko ngombene nganggo poci gula cokot. Teh poci cokot. Teh cokot poci. Apa? Teh poci cokot. Teh poci gula cokot. Ngono lho. Kurang gula. Heeh, pocine wis dicepake, Pakne wis godhog wedang digeser iso ra Pakne? Wedange. Bisa. Sengko lagi goreng nang kene. Wis ayo Ndara eksekusi piye meneh. Neng ya tetep ya Ndara ya jolali. Tetep nonton. Di like, di komen, di subscribe dan di share. Wis bar ngono aku tak gliyak-gliyak tandang nggo gawe bukonan. Iki salah satu menu inspirasi berbuka puasa. Alah meng tahu susur kok. Meng tahu susur kok biasane nek wong kene ya tahu susur ki isiane dimatengi. Nek iki tak kei ngerti isian sing ora dimatengi neng tetep inuk, wis tetep tuwonjo, tetep gujit. Lho, iki dudu tahu pong ya Ndara, tahu coklat sing jerone isik padat kaya ngene iki. Iki digawe lubang di dalamnya. Kabeh. Lungguh-lungguh kono lho teles-teles. Loncang, seledri, wortel iki mau wis tak iris-iris. Hemat wektu ya. Terus disok grujuk kabeh. Ngene diiriske kubis. Kubise wis tak kumbah resik ya. Ora tak pitili, alas. Sehut resik. Wes tak boleh. Sok ngene ya Ndra. Isiane ngono jane oleh warna-warna kok tambahi lombok oleh, tambahi cambah oleh. Barang janji sayuran. Engko kakean wis mene-mene wae ya. Tak sisine sik. Hacknya, aduh, iki ngene carane. Nganggo kaldu bubuk sing wis asin ngene. Sret. Awakmu nek seneng oleh ditambahke lada bubuk. Nih, wis. Tepungnya cukup uyah tok, Bu. Uyah tok to. Uyah tok wae. Sendok pundi Pak nih. Ngene iki terus langsung dibejek-bejek, dinet-netke, diuleni nganggo sendok ngene iki. Tambahi uyah sithik. Kurang iki, Bu. Kurang. Ngono? Lho, Oh uyah. kayak sedikit. Wes. Weh.
Dadi ya lho wis memet ngene iki, wis lemes ngene iki. Janganan ki nek ketemu uyah dadi memet lemes ngene iki. Wis, mengko malah isih ana sensasi crunchy-crunchy-nya. Iki tinggal disusuri. Ih, ngopo kok dijenengi tahu susur? Karena nah, iki nek wong biyen kan nginang ya, Ndara. Ih, mesti ra ngerti. Neng tanggamu, neng dulurmu isih ana simbah-simbah sing nginang apa ora? Nek neng kene isih lho, Ndara. Mbah Kyul. Mbah Yul. Mbah Kyul sing nginang ya? Sik. Heeh. Mbah Asih nginang ora to? Ora. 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 Mbah Kyul. Mbah Yul. Mbah Kyul ki nginang. Ki. Sadiul. Tapi oleh donyoloke Mbah Iyul. Mbah Yul. Oh, Mbah Sadiul beda meneh. Jenenge iki karang ya ana Sakiem dadi Sakiul. Mbah Sadiem dadi Sadiul. Ngono. Kuwi nginang. Nah, nek bar nginang iki nek cara ngendi to ya sirih pinang kae lho, ngunyah sirih pinang kae. Terus engko kan terus idune dadi abang, terus le ngelapi nganggo susur, mbako susur. Lah iki makane diembake tapi sok dintun ning kene lho. Dadane ngomong ngene. Awang-awangan ki ngene, soalnya kene geganjel susur, makane dijenengi tahu susur ki mergone iki ya isiane modo-modo kaya susur. Wis lengo kuwi? Wis. Iki langsung kene wae. Ya. Jelep. Loh. Kok sithik mentok mbok le masak lah sing mangan mung wong loro lho. Anak wedok anak lanang wis do Masjid. nang takjilan masjid. Ini malah nonton kok jan apa-apa ya berarti lek geserine meneh le nyegoke kok carane ngono mau. Gawe pedes-pedese nggo gawe cocolan. Sambel kecapku bahane brambang lombok. Iki kok bawang? Oh, bawang turan ora dienggo bawange karo tomat engko gek digrujuk kecap ngono kuwi tok. Ora tambah uyah, ora tambah sing-sing pleding ora wis. Ngene iki. Lah nek awakmu piye carane? Kecapmu, sambel kecapmu ala kepiye? Bahane apa wae? Apa ala banget? Ala banget ngelokke aku. Ora, ala kepiye ala banget. Lomboke tak rajang gede-gede ngene iki. Engko sing tak gawe wedang, Mbok. Heeh, ngecom teh. Heeh. Engko sing seneng pedes nglethuso dhewe pokoke. Teh ngono ya dudu teh celup, teh ngono teh tubruk. Iki lho delokke iki. Pure nas gidel pakne, nas gidel pokoke. Panas, legi, kental. Nah, jos pokoke. Tekone wae, teko warisan. Lho iki. Karo umur kuwe tuwa tekone. Hop wis. Wangine. Tak salah mburi sik ya, Mbok. Heeh, selesai mburi dicom bene dadi teh. Sapopo. Ora sah diilangan. Tomate. Wis ndoro, wis ngono wae.
Yati. Kepiye cokan? Wis terhuyung-huyung. Terhuyung-huyung. Aduh. Yo karang buka gek wedang putih tok kok yo. Sok meneh iki aja ngajak lunga nganti sore. Iki mateng gorengane. Kita trotkan kecape. Kudu akeh iki. Wes teng. Mateng. Kok dadi jumbo. Aku ngebedek iki mbok. Alah wis tak bedek. Dadine wudo. Aja kok susruk-susruk sik, nggegoreng kuwi iki ditunggu nganti alum. Urung nganti garing wis disusruk-susruk. Galau udan. Ah, udan wis nang jero omah kok. Jan. Kok ya wis ora ndek memean ya ini iki. Enggak, wis dingkiri mau. Wis kering yuk diangkat ya. Heeh. Wis tumpangan karo dhewe ndara. Kari ngudek-udek sambel kecap. Ora jan mantap ngene wae ndara. Kegawean dhewe, tahu 8. Wong siji wis mangan 4. Jajal. Nek nang angkringan, tahu 4 sing gede-gedene semini iki wis bayar pira wae. Gawe dhewe rak jauh lebih hemat. Zaman semono ae lho, Mbok. Kepiye? Mongso-mongso ngene iki awake dhewe yo gelak-gelik kok ora lek ana wong tuku bukuan yo. Iya lho. Ceritane aku rupane mbiyen iki tahun piro ya lawas. Giwang isik bayi. Tahu dodol angkringan, gorengan, es campur ngono kae. Menah-menah nek poso ngono kuwi ket awan le dodol. Terus mungkin nek wong liwat ngono ki diwaske lah kok bablas ngono. Ana meneh Kok lho, ming kok noleh ora tok. mampir. Ngono kuwi pokoke nelongso tenan nek ora lek payu-payu. Neng nek kocap payu entek gasik jan. Bahagia. Diwase entek gasik mbiyen kae. Tanduk gawe meneh. Lebar Wis kuwi. jatah rezekine semono ki aja ngowo-owo. Tanduk gawe meneh oke, wis ra ono wong tuku. Wis jan. Masa lalu. Saiki Tapi asik ya, Mbok. Jadi mengenal banyak karakter anak-anak. Aku kan dadi yuk kancane akeh. ayo rak sampeyan. Nek aku mono kan nek wayah bengi turu ra melekan aku. Si A kayak iki modelane kepiye, si B modelane kepiye. Lah kuwi nek Dadi tukang ono- biji wong, dadi tukang biji wong. dia nek umpama ana cah 5 to. Biasane kan bareng. Ana siji ora teko ngono kuwi wah mesti Piye? dadi nggo bahan. Lah nek kowe mono pancen umume kaya ngono. Salah siji Jajal, ora teko nek- mesti nggo lawuh. Heeh. Ocet, Chandra, si Anton. Heeh. Misal Ocet bali dhisik, ngono to? Ki sing domongke ya Ocet, heeh. Engko Chandra sing ra menyang, sing diseleng nggo bahan pengomongan Chandra. Chandra. Iya wis ngono kuwi Pokoke terus. wis Ngono kuwi Cenandara. nganu jamak lumrahe ngono kae. Wis paten jumbo-jumbo. klenu, wis dadi jumbo-jumbo. Wis ngene wae Ndara lho. Adem-adem ya kasil lho. Ora kudu lunga ya ternyata iso ana panganan. Ya gelar klosone macet. Lha disinir Pak Nek. Lho ngene iki. Wah. Cis. Kental. Delok entah. Hitam, pekat, wangi, sepetnya pas nek teh sing iki. Meneh karo gula. Gula iki pahitan sik, Ndara. Kenilak-ilak. Teh cokot ki ngene. Cokot sik.
Terus seruput teh. Legine itu tapi tidak mengurangi rasa sepet wangine dari tehnya. Wis kok si bae, kok si Mbah Kumbiyen yo ngene iki nek ngombe teh iki. Meneh-meneh nek gula niki gula aren. Saya gula aren itu kan memang ana rasa sepet-sepete tipis-tipis sepete dadi menyeimbangkan sepete karo teh. Aku sarep ngejok. Sadu tandara ngene iki. Dan udan adem-adem ngeteh. Terus nek bejo lho nang kene nek bejo. Iki ana suara kodhok ora to? Udan ngene iki biasane iki suara kodhoke oke. Iki beneran ora. Jadi nek wis kulino krungu iki dadi wis ora patek peka terhadap suara kodhok, jangkrik, orong-orong, penggeret iki wis ora peka. Tapi kena pengantar kidul. Ra nek gek ayem pikirane. Nah iya. Diselehke ngombe teh karo gula Jawa dicekit dicokot. Tuman wis to. Ayo Pak Ne. Iki yuk Iki. celup. Aduh tuh. Deloken susure lho. Wah. Delok ento. Iki kok bisa isik seger, isik kraus-kraus iki. Cuwil. Iya. Ditutul sambele. Pedes banget, Bu. Pedes? Ya jenenge wis sambel kok. Iya. Pedes seger. Ana kecut-kecute saka tomat. Brambang mentai. Kres-kres. Wis nyamleng tenan ndoro. Bar ngene engko toto-toto dampiri mbok tin sokan nang masjid raweh. Wah, Wis gas to? bocah-bocah wis do nganu. Ngunekke long. Tak bacutke. Le mangan tahu susur. Soale aku ropakne kuwi biasane nek poso ngene iki justru le mangan sego kuwi ming nek sahur. Nek sore ngene iki cukup gorengan, cukup gremian apa-apa kuwi ngombe. Nek kalian semua piye? Apa ya kaya kene? Padha, beda. Komena lho. Ya paling ya ana sing padha, ana sing beda. Ya wis ben komen ya Pak Ne ya. Terus sadurunge komen aja lali nonton tekan rampung, di-like, di-share, aja lali komen meneh. Ngono lho Ndara, nonton terus pawon Mbok Wirya masak Ndara. Rasane piye? Tonjon Ndara.